Malah sing marai gurih ya cokotane kuwi lho. Nek wis ora nyokot ya sepol. Nak tutuk dia sementul kayak jarjit kapok loh. Gek tutukanmu lho sak pira kok ngantek mentol. Ora sambok tutuk, nggonku lho wis mentol. Apa kowe ngenteni aku permak ning salon? Lah arep nyapa ning salon. Tak pasangi untung ngisor. Lah kaya yo oe. Tak cokote sentolopmu mesisan kelintinganmu loro tak brakote men tugel sisan. Kapok. Lah wong nggonku lho bakoh. Oh iya iso tugel e. Paling malah menikmati yo. Prawan rondo rek sing iso nyokot ya senuke ra enek untune. Kuwi lak jarimu. Nek pengen dicokot tebokno dhuwur goblok. Lah nek kuwi menyalahi aturan to. Wong dalane lho duk dhuwur. Senuk kon dhuwur engklek engko muleh. Paling awakmu malah sing mekeh-mekeh.